Aduh dek aku sing luput. Ayo pikir kono kono awon aku dak bisa tahu. Pandai kali gowo panci lali orang elingan. Aduh dek aku sing luput. Kepikir kono wong aku tak bisa ngrawuh. Kalau cara pepek iso cara mari caramu dhewe mon diwoni. Jenengan niku termasuk anu bos ngangkat generasi penerus budaya Indonesia. Ngangkat generasi Oke. Jangan nom-nom kae jangan kabeh. Lah sing tak jak ya sing nom-nom Nggih, Mas. Pancen ya sing sing tuwek ngantuk-ngantuk. Betul kok niku. Mbak Eni delok kan lumut. Betul. Pancen ya sing tuwek iku anu diapusi tadi. Hah? Iki ra tau ngantuk guru ra tau geblak tadi mesti tadi. Nduk, ana sinten irunge mbangir. Iya. Ayo itu Ini sama kok cengar-cengir. Aduh dek. Kamu lho. Apa? Ana sinten irunge mbangir. Apa cae cengar-cengir. Lungguhane kok ana pinggir. Ya. Yang ketemu aku ya naksir. Insya Allah aku ya nyindir. Bocah iki seneng zikir. Seneng karo zikir. Ape iki Ana sinten batu enono. apa iki? Ana sinten batu enono. Tabungane ya ora bolong. Waro uang kok plenggang-plenggong. Bareng ngatakan moblong bareng lingguh kecilian bokong ning lapangan lakon lingguh kretong. Lah kembali ngono. Iki Kelani. ana sinden kok rada tipis. Ayo. Ana sinden kok rada tipis. Bocahe pringis, bocahe mesem yo tur manis. Iki sumringah ora seneng nangis. Neng omah sename yo iras-iris. Sidine sapa? Ya apa kok dadak teko sidine sapa kuwi lho. Lho sauten. Masa disaut nganggo lambe. Seneng dolan ning Parang kritis. seneng dolan ning negara Prancis. Mulai ning parang kritis ana dalan jenenge Sigit. Dalan iki ya ora medhit krana rene wong tur irit. Ya iya indah iyo. Ayo. Sampeyan iki lho ya aku. Lho. Ning omah koleksine arep. Gue gatok pernah Wong linggo ora tau nyedit. senengane maca wirid. Ya nyedit kecepit. Apa kok kecepit? Tapi kita polone iki lho. Ana dagelan jenenge Jok Kluthuk. Ya kan, ngono. Sentewake lho Pak. Ora iso. Oh jenengmu dhewe. Dagelan jenenge Jok Kluthuk. Bocah elek rupane kaya beruk. Ayo beruk. Senengane mangan kuku. Oh, sing kok sampean. Tiga ini apa, Bang? Oh, tiga ini ada dua permintaan Pujaningsih. Pujaningsih iki nyanyi Pujaningsih apa debus wis bebas ta? Benar. Ono Pujaningsih. Pujaningsih ya. Sama Karo Kitir Sumilir, pilih di sampean. Pujaningsih apik. Delok karaktermu Pujaningsih. Sama arep iki itu Mila karo Demilan ini. Apa tuh? Pujaningsih apik. Dadi milu. Orang iki ketoke sehat kabeh, kowe gak melu program pemerintah daerah to? Apa? Kita sinden sing kena stunting kowe iki ya. Ngono. Pujaningsih ya. Asalmu sapa to? Kulo Melani. Oh? Melani. Eh? Melani.
Jangan duduk di sini. Ya, pujan sih ya. Pujan sih ya. Oh, pujane sih. Melone kita. Anu sing gede nek kan. Lah, yang tengah. Tadi disangka kalau malah kayak bakul celengan lah berarti. Ini celengane apa? Celengan kancane tadi. Celengane kacang ceng. Ya, anu ra sih ya, ra sih. Wis sapa rale? Anu Pak. Kok topo ora ono kibote ngomong. Kok gak bos koros kan? Meh kita ya. Ya. Pujane sing kunjuk Pak Haryanto jamu. Nah, iki. Oh, nggih, balong. Balang iki sembah nuwun kasuwun. Pak Kadinu pondokmu iki. Ayo Mas. Yuk, coba kaya apa? Oh, ayu itu ya. Itu. Kowe nyanyi tenang kok ngapusi. Oh, aku tenanan apa-apa. Oh, coba. Tuh, tunggu ini. Kamu diam. Ini yang jadi haknya itu Pak Sigit. Sidon wis. Aidon. Nek karo juragan iki. Kok nunggu kan, Pak? Pancane kan nunggu. Oh, iya wis. Yuk, pujane sih. 3 bidadari ada Mbak Melani, Mbak Indri dan Mbak Lila. Terus.
Iki kan apa ciri khas Ponorogo kudu metu lagune. Nggih. Gajah-gajah sing nembak utari karo Mbak Eni, sing joget kliti karo Kluthuk. Cewek gaul. Mau gajah-gajahan iki kudune pelarine lho. Tapi niku lho, utari karo Mbak Eni. Wah, kuwi. Nah, ini gajah cilik karo gajah gede. Gajah iki blutuk. Makasih Ega Kosnori Tuban bareng nyusul tekan kene. Aduh kok gawe. Anu dulu, ibu kan asli gitu, Bos. Kok meruh. Ya, aku ngomongin mau. Iri. Jame utari. Ayo. Poso ya, gelang karo utuh ya. Kowe iki gawe cangki sing kulit bae ora ngerti. Aku wong kok kadang dikurang kulo kodhok. Yang duwene iki lho, Mas. Iki utari mbok kon kene. Iya. Nah, ndi, Mas? Mbok mesake sing ndi kae ngene bae. Aku modele Oh dia lagi tuh awakmu kan. Ayo. Malah Iya. nah iki kentongan bali desa ya iki. ini kena rondo. Sakwise rabi kok saya makmur. Alhamdulillah. Tapi to Iki Ponorogo to iki. Putune Warok iki. Gede to soalnya Warok. Siapa gak orang gawe. Harus sepelan. Pak iki putune Warok kok. Sepelan. Salat. Coba ya. Nggih. Ini coba lagunya cewek gaul. Iya, siap. Oh, oke. Coba kayak apa? Mbak Utari dan Mbak En cewek gaul.
ciri khas Ponorogo. Kita sing nabu iki sing ndek jualan loro tok-tokrek dhewe. Juara loro sing Iki gajah-gajahan terus penyanyi ning arep gajah kae. Lah terus nek iki campuran opo? Aku jangan ngomong, memang ini situasi dan kondisi yang bisa dimanfaatkan oleh penyanyi pada malam hari. Begitu nembang celek gaul dan colok gaul langsung metu gitu. member melu tok-tok nek. Tok-tokrek. Melani bareng ndek iki kalah didis. Didisnya mau temannya oke? Iya. Bisnis iki wis dieliminasi. Nggih, Mas Jo, maturune Mas Jo. Nggih niki kula panjenengan namung sekedhik derek donga, Mas. Nggih sekedhik donga nggih kathah anggenipun durung dedonga ing baku dalu nika lak nyambung pasederekan. Nggih. Terima kasih untuk panitia, matur sembah nuwun kanca-kanca pemuda, kanca-kanca Karang Taruna dipun sengguyung dengan sedaya jajaran mustika mulai dari Bapak dari Dan Ramil Kapolsek, Bapak Camat, mandat wonten Bapak Lurah. Insyaallah kegiatan malam hari ini sedaya elemen masyarakat menyatu mendukung dengan acara tasakuran PAP, Paguyuban Pedagang Ayam Potong. Insyaallah anjaning bawana paguyuban PPAP anggenipun tindak pados panupa jiwa wonten Jakarta. Insyaallah panggih barokah sedayanipun. Matur nuwun. Mbak bilih wonten tadiatur yang pangapunten nggih. Bangun. Makasih ditenggani diberkahi Mas Gitung Sugiyanto. Mas itu matur Pak nuwun. Buset, Pak Komposer. Niki Sok suro ya wayangan ning sawuh kono ning ngene Mas Gitung Sugiyanto. Sawuh wis pun. Ya. iki mau sore wis sambejato karo Mbak Sawuh. Tak umumke sisan ben ora batal. Ngono. Ben ora batal Mbak Lurah ndang temono panjenengan sih. Nggih, menika nggih ingkang garap cakraningrat Mas Gitung Sugiyanto. Niku nggih ingkang garap bojo kula nggih niku nggih. Garap bojo kula ben dadi presiden ngono lho. Tak kira ngarrangemen lagu Terminal Gayatri. Bangun nggih Mas. Sami-sami. Nggih. Blakon genah ukurane Apa? lakon kudu tutup cerita lan lakune. Oke. Iya. Bangun Mas Gitung diberkahi wis garape cakraningrat yo. Iya ngetokke iringan gaweane dalange dhewe. Sing iki kok ben dikoreksi karo Pak Gitung. Oh, apa dupa iki? Wong aku murite. Iya. Cari sesaji mau ndak nampa duka ya tak dereke Mas.